Isine pandongamu wis tak siapke kadungku sliramu aku ngukir kata-kata romantis sing iso nyenengke kowe sing terkesan biasa rung iso ngene sing sempurna selamat tambah usia semoga umur panjang ku harap bisa terkenang kepisahan wanakara angin gayo tresnamu rasane wis ra mungkin wis beda semenjak jarak teko tiang sing biyen tak kenal dadi wong liya
rampungke urusanmu. Tak tekake masih ora tau ngalami adem. Minus siji mosok ra ditemoni, nekatku mung pengin
sayang awakmu. Kusumaning ratri mangsa wiji kinanti mematri sajroning ati kang suci lintang-lintang panjerana antariksa amimbu ayu sang rina semangat saya. Lungeng mekar lan semi puspita ing taman sari manungsung wangi kalawan wulan endatari ngambarum sasmita sang kumbang wewayang ngrangsang pucuk sarining kembang
Manutnya ayu utama ngambar aroming kusuma mulat lang-lang prangta agawe sang-sang ning nala
Senyum tipis nan menawan, gadis manis Kalimantan. Maulah ulun tak bayang-bayang buah piang.
sepisan golek kuning lare kuning langsat gawe hang nyawang kelak itu koro kanasan Rokong semo rokong sopo eman-eman moto sing tinggondang lambe sikar lare sikar kepundung karing gareket kutu-kutu kepingin nyaton Pokoknya sapa sema Bakare sapa sih? Hilai, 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 hilai. Pisan gas. Hilai, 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 hilai. Kong semak, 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 kong semak. Rambut disanggul, sanggul, sanggul yo nganggo cocok. Kong semak, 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 kong semak. Rambut dikelung, kelung, kelung dikelung mere. Sopo piain kapal kok pasti ngangkong melangan. Sing semak bakare sapa? Bakangku dhewe. Kira-kira lebih semak piro? Oh iya nih. Aku masalah wartawan iki ngerti. Delon to. Aku gak wani ngerti. Barang, kok lirik terus. Aran kukong nongko sasikan aran alis nanggal sepisan golek kuning lare kuning langsat gawe hang nyawang kelak itu koro kanasan Rokong semo rokong sopo eman-eman moto sing tinggondang lambe sikar lare sikar kepundung karing gareket kutu-kutu kepingin nyaton Oh iya nih. Semak tenan. Hilai, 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 Semak, kong semak, rambut disanggul, sanggul, sanggul yo nganggo cocok. Kong semak, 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 kong semak, rambut dikelung, kelung, kelung dikelung mere. Sopo piain kapal kok pasti ngangkong melangan. Kong semak, kokong sopo semak, rambut disanggul, sanggul, sanggul yo nganggo cocok. Kokong semak, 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 kokong sopo semak, rambut dikelung, kelung, kelung
Simbok aku sing ayu dhewe, ijazahku SMP pengalaman ora duwe, paling penak rapi wae. Aku rapi, aku kenal cowok, irunge rada sempok, setengah tua iki awak lagi bosok, raleh duwe saka Simbok, pengen nyambel renek Lombok. Kamu cakep bikin aku penasaran, oh ya kayak artis yang turun dari sedan. Aku pusing karena selalu mikirin, ku bawakan dukun dari Magetan, Magetan ora mempan. Kadukun Jombang ora mempan. Kadukun Ngawi saya edan. Aku bunuh diri mangan duren sak kulite, menek power sak nyeploke, enek bocah ganteng dhewe gawerene tak rapine. Pertamanya aku nggak mengerti kenapa ditangkap Pak Polisi, digebukin setengah mati, disuruh ngakuin barang bukti. Masalahnya karena narkotika, heroin, putau dan sabu-sabu. Wajahku dipotret wartawan sehingga fotoku masuk koran. Jangan bung, jangan menghisap sabu, larangan agama. Jangan bung, jangan membajak lagu, larangan negara. Kali rangga sabu Kak. Tresna awuren. Aku pancen wong randuwe, jare Simbok aku sing ayu dhewe, ijazahku SMP pengalaman ora duwe, paling penak rapi wae. Aku rapi, aku kenal cowok, irunge rada sempok, setengah tua iki awak lagi bosok, raleh duwe saka Simbok, pengen nyambel renek Lombok. Kamu cakep bikin aku penasaran, oh ya kayak artis yang turun dari sedan. Aku pusing karena selalu mikirin, ku bawakan dukun dari Magetan, Magetan ora mempan. Kadukun Jombang ora mempan. Kadukun Ngawi saya edan. Aku bunuh diri mangan duren sak kulite, menek power sak nyeploke, enek bocah ganteng dhewe gawerene tak rapine. Pertamanya aku nggak mengerti kenapa ditangkap Pak Polisi, digebukin setengah mati, disuruh ngakuin barang bukti. Masalahnya karena narkotika, heroin, putau dan sabu-sabu. Wajahku dipotret wartawan sehingga fotoku masuk koran. Jangan bung, jangan menghisap sabu,
ngimbangi liyane sing ketok enak uripe kadang kepitek klaran ngempet dadi tangisan rodong panguripan bakale muteran nanging mbuh kapan to sing pengen kaya ngene terlahir rasuki pondo sadar aku kalah rupa terserah kowe sayang ro aku ora maksa tapi yen wis bahas tresno sing jelas aku sing selalu ono aku pancen ora sempurna gampang terluka tapi yen wis bab setia aku juara coba sawangan sithik wae perjuanganku bayangkan jika cerita kita ini bisa membuatmu bahagia pancen nasibku lahir dadi wong kiri urip serba susah satermu apa anane pengen cinta-cintaan ben padha karo liyane tapi sadar diri aku ora iso piye-piye gandeng kowe mbutuh kiraka sedangkan aku iki wong waras wis kalah rupa rasuke pondo cintaku nikat kaitan gedene rasa aku pancen ora sempurna gampang terluka tapi yen wis bab setia aku juara coba sawangan sithik wae perjuanganku bayangkan jika cerita kita ini bisa membuatmu bahagia Mas Arga Iya, Nduk. ropang ropangnya artinya apa? Ropangi pange iki enek artine. Apa? Pangapunten nek liyane niken mboten mawon. Alah Roh. Roda itu masih berputar. ora rondo panguripan mau kenapa wong
nganti tekan saiki kowe ning ngendi aku ora ngerti kowe ning kono ya mbok karo sapa aku ning kene jaga ati mung kanggo kowe yen ngerti larane kaya ngene ora bakal biyen tak tinggalke hambo aku wis salah aku tak sing ngalah ben hubungan aja nganti pisah yen sih ana waktu nggo ketemu pisan wae tak sikep awakmu ngomong aku lunga apa kudu bertahan aku ikhlas nampa kabeh kenyataan ya Ayo ya. Aku tak takon ya, Ken. ya Bang Tinggal kian nek kowe modeni. ya dek to Nah, tenang aja nangis nek kayak lakonku Mas lakon. Dan iki sampe ke sumur. seru to wongnya nganti tekan saiki kowe ning ngendi aku ora ngerti kowe ning kono ya mbok karo sapa aku ning kene jaga ati mung kanggo kowe yen ngerti
nganti sore ngelingke marang kowe Duh Kang Mas sira papujanku mong kowe sing tak tunggu piye pawartamu Duh
nalika bapak lunga ninggalke keluarga nelongso nanging kudu tak terima sing gawe tambah lara wong tuwa ono kaya ra ono ngendi kasih sayangi sing kaya cah
Hits. Cinta tuh hanya sebatas foto, isi kantongnya saja.